sebuah acara fragmen yang akan mempersembahkan legenda Kota Jombang Kebo Kicak Surontanu. Gumambang kowe nguber Surontanu wong kaya aku. Aku ngerteni yen kowe arep njaluk kasetening Surontanu kang aran Tracak Kencana. Bandeng Tracak Kencana gak tak lono. Pancen aku ora wedi marang kowe. Mula dina iki tak antiyana ing papan kene sing jembar kanggo tanding yuda marang Kebo Kicak. Hei, kon ora ijak. Ketemu marang Kebo Kicak Karang Kejamu. Yen kuwe tak dung sarana alus, tak sile ameng-ameng. Yo Bandeng Tracak Kencana wulunga Surontanu. Kebo Kicak, aja gumambang kowe ngomong nek ameng-amengku mbok jaluk kang aran Bandeng Tracak Kencana. Mula dina iki mesisan sora ing dana lebure papan Cinore. Aku mundur gak mundur kalah. Mundurku golek papan sing jembar. Surontanu, sumbarmu kaya iso mecah dadaning Kebo Kicak Karang Kejamu. Surontanu, yen ora tak sile ora mbok ulungake, tak jaluk Bandeng Tracak Kencana. Kebo Kicak, rungokno bobokku. Oleh kon jaluk ameng-amenge Surontanu kang aran Bandeng Tracak Kencana. Nek iso nyempal baune Surontanu, weh tak sempal baumu. Surontanu, yen kowe njuk ilmu Jaya Kawijaya Kopamo, tamakno arapane Kebo Kicak. Mesisan sora ing dana mapano leganing ati. Wulungake Bandeng Tracak Kencana. Aku gurung rumangsa kalah tanding yuda marang Kebo Kicak. Ayo, ibarate petik tarung gentiten ngabluk, aku kepengin sapira elmune Kebo Kicak. Durung kalu, ya mapano. Ojo atik sumbar. Padha-padha duwening ilmu. Ayo, mesisan soraen leburing Cinore.
dina iki ditentokno sapa sing dadi sulame bumi. Ayo ngono. Yo, Ilmu tamakno gat ilmu. Kebo Kicak. Aja jenis Rontanu kang aran Selogiri. Selowatu Giri Gunung. Ketamaan Aji Selogiri gak modar. Tak sembah itu. Mumpung durung kebacut. Wolongno. Maksa Rontanu sedina ping 7 gak bakal tak lungno. Ayo, aku gelem ngelongno amang-amangku dina iki nang ngarepku Kebo Kicak. Nek gemblondong sirahe Rontanu. Kowe mapano nggih? Percaya Surontanu wong kang sekti mondro kuno. Kebo Kicak, Ya, apa Kebo Kicak dina iki gak kenek tak elingno? aku ora kena mbok eling aku yen aku durung gawa anteng Tracak Kencana. Dadi sing kaya ngono. Ayo. Ilmu pamungkas sing Surontanu tampan. Tak tampan. Kebo Kicak. Kowe terakhir. Sapa sing unggul jurite? Mumpung karo wolongake anteng Tracak. Ngarep aku gelem ngelungno. Nek gemblondong sirahku nok ngarepmu Kicak. Yen ora mbok wolongake, aku Modar. tinggalan anteng Tracak Kencana. Aku gelem ninggal ana papan kene. Tak niati tak kajati dina iki sapa sing unggul jurite. Kaya ngono.